Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Ki Dek Peri ngajak potong. Biasane moh, saiki ngajak potong, Pak. Jenenge potong apa kuwi? Potong molet. Kaya abit. Enek-enek ae ki meng biasane gak gelem. Bu, ayo potong, pengen potong kaya abit jere ngono. Rambutnya sedawa, sedelok ae dawa. Kok bar iki mandi, bar potong. Tuh. Loh. Rambutnya sedawane mbayane lho. Diluk ae iki dawa rambutnya. Kering padahal wis diminyaki ya. Iki Pak Gaul ya lagi buka pemirsa. Soalnya cek pagi sekali lho. Jam 7:30. Pak Gaul. Potong sing kaya abit, Pak. Apa bar potong teng mriki ya? Kaya abit. Emang ngajak. Biasane ki moh. Potong iki ning gone Pak Gaul ya, Bu. Jadi aku pengen podo jadi abit potong apa ora. Molet apa malet cepet dawuhi. Ayo terakhir neng kene potongnya pemirsa, mbok apan kae ya wis suwi ya Pak ya. Pokok langganan Pak Gaul. Potong adus. Iki esuk pada sekolah. Sebentar lagi ya sampai sekolah Dek Peri pemirsa. Scary sak semester. Rame. Dolanan iki. Jenengan tutup sore nggih, Pak? Sampai malam? Oh, 4:30. Buka jam 7:30. Tutup jam 5. Sirain jendil no. Ngangkut apa ya? Dokter kan. Rame guys. Dalanane. Kerja kabeh nek esuk iki. Dilongi soalnya rambut iki kering. Ini anu ya di maskeri di minyak rambut dari ki mandi peneng ae per jugilo-gilo.
pemirsa. Potongan iki ya gur ngono tok. Oh. Pinggire tok sing diresiki. Terus kuwi dilongi sithik tapi jek dawa, ora gelem botak-botak. Njaluk permen. Hadiah apa? Ayo ndang mandi ya bar iki ya. Iya. Engko nek gatelen soalnya rambutnya kuwi kantil ning gone konoan. Kok bar iki tak keramasi, terus tak maskeri, bar kuwi terus dikei minyak rambut. Soalnya rambutnya kering, guys. Cuma dikei apa ya? Ben gak kering. Apa rasa apa? Strawberry. Nek dipotong mesti njaluk jajan mbah kuwi apa. Gelem tapi ki mang ngajak, biasanya gak gelem. Tak keramasi. Kok diminyaki biar ben gak garing. Rambutnya garing. Kering. Jenenge potong apa le bar mau? Tek ngono tok iki. Apit apa potongane ngono? Apit iki dikek dalan tumo ngene lho. Oh, gak dikei kok. Kenane diurus iki sama tongkene. Bunder. Bunder. Ngene. Potong mangkok. Oh, gak molet kuwi. Molet. Heeh. Ngenane karek. Ngenane. Karek cuwole tok. Iya. Karek cuwole tok. Wis gak kono, gak aku goreng sesuk. Ya, Mbak. Kontene tak lanjut mbah motor, guys. Selak udan. Ketok rop. Mbah ning gone randu. Dadak yo wis ora enek waktu mbah. Iki, guys. Sampai kok ngene iki terus ning gone randu. Wah. Ini sampai. Regete pakai banget. Plok. Mateng, Mbah. Mateng. Lantero. Lodeh. Mbah montor lho, Mbah. Lah ket dinggone randu kae. Piano yang mbah lek. Aduh mbah motor. Tak lanjut mang sampai diperi, guys. Mbah. Iki mbahno saiki wis ora oleh 10.000 iki. 12.000 gak aluk duwe Mbahno berapa kali malah. Iya, aluk duwe dienggo jajan anake, Mbah. Diubah dhewe. Ora mesti Wong karek nyabun ini kok. si kontok iki. Apa ya dinggone? Iki jajan anake, guys. Ora diumbah ki kok ya piye ngono. Wonge ayu montore kok jeger. Gres. Kayak ketek. Ya ini dah jajak. Lah, Gelis. iya. Lange ora teko ana tak genjongi, Mbak. Ora teko. Gak teko. Langku yo ora teko kok. Mari diketoki Gak ngono duwe sawah. dawa, Mbak. Ora iso langsung sanyu. Ndek kae tulang gawe apa ngono dek ning ngarep enak yo koyo ngene iku Amel. Iya lah yo. Gawe ngono iku enak yo. Mbak, ora pikir. Aku yo ora pikiran kok. Ora pikiran. Kok aku yo kok gedhe iki ya waduh. Mumbang-mumbang ngene iki ya. Kono pralon nek. Sukono penak yo, Mbak. Iya le. Penak nang ngono suar. Wah, Ora usah ngotong-ngotong banyu. aku ndek iki nyembung dhewe mbahno ora iso. Nyembung ning ndi? Nyembung pralon diceklo anggere anu ku sampe pawok sampe wong sampe Wah. pedhot lewate tak anu dhewe. Anu Arek ngebokno ku angel. Wah. Terus langsung tak celuk. Pas minggu-minggu terus dipatula langsung dicerepeso. Wah. Terus nganggo kuwi. Pralon loro dilebokno mbah ora iso ah. Angger ora sing ora iso ya ora iso. Heeh. Ya, karena kayak aku ki wis ora nek lanangan. Apa-apa dhewe iki apa lampué dhewe. Ya aku mampu nyambung iso.
Tak ayahi dhewe lampu enak apa? Saiki serenek wong lanang mandiri, guys. Iya apa barenge yo ngono. Iya. Anggeran dhewe. Iya ra ngono. Dijagakno sapa? Ngerti pateni Hidup mandiri sementara dipateni ra diterumpung. Aku saiki lemah wis ngomong terus kok bosen. Iya. Nyeluk wong ya malah. Bedino. Kabeh ki nek ketok moto ki iso. Tapi nek matane pengen nglakoni lho. Sampai saurunge Randu, sampai nek Randu ora adus motore. Lah awake kae yo jek kesel. Kok gede lagi iki. Mbah elek. Iki ra mau ngetok sing habis montore bisa habis. Seger, sehat, mlaku ben. Terus bakal masak. Ini asem ngambil ya. Ger, Mbak. Enak yo kalau biyen. Tapi nek wong lanang seneng lodeh, Mbak. Aku suka lodeh. Lodeh ki favorit. Favorit. Wis tak pakne sak bekas dan resik. Endek sik, guys. Oh, urung ngombah ae wis ape njaluk opah. Mbah mrene dhek dhisik. Iya. Mun kok ngono, ini islak poponan iki. Makan gula poponan ngono lah ya. Iku lene. Endi terus tarak. Demek sapa, Mak? Demek alang-alang. Opone di tak tau disiram. Subur dhewe. Bapak umbah montorem. Moh, ra ngatasi. Piro dan saiki 15.000. Kanggo jajan anake ya. Mbah Dewi. Mbah. Kayak mangan melu ra kayak mangan melu. Kayak dhuwit sanjut engko ora ngelu. Pangi nek kayak dhuwit. Moto duwiten. Bar diumbah tinggo jalan-jalan. Ya. Ning ndi terus? Terus ning ndi? Bandeng masak apa ya liyane digoreng? Mosok dipepes kene? Pepes. Mbok. Karo iden. Pepes apa diapakno? Digawe otak-otake piye? Ya ora iso. Angel. Era handale. Dipijeti sik lerine dibuak. Jangan nek iso. Rene dijipuk. Ora iso. Kok sing balik ya, Mbak? Ipeku kaya. Mergawe ning ngono kuwi. Lewe kok loro kok. Heh? Nah, duit neh. Mbok ndi Mang Peri jare pengumbah motor.
Wah. Menit. Kalau kuning ya. Iya. Itu iya enak. Bahkan. Wek, kok lagi tak bumbu. Iya Pak. Aduh, selesai guys. Bar, alhamdulillah. Keselnya jadi motivasi, keselnya jadi semangat. Semono Mbak Isma pamit ya, terima kasih sing selalu nonton kontennya terbaru Mbak Deni. Mbak Isma kemang lanjut no. Apa? Dek Ferry potong lho, durasinya kurang pemirsa. Jadi tak lanjut unggah motor terus resik. Mbak Isma pamit ya, terima kasih banyak saya selalu nonton kontennya Mbak Deni. Mbak Isma selalu support, Mbak Isma saran masukan. Mbak Isma pamit dhisik kecil-kecil lo ketara dadi wong aja sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.